prajurit. Wis siap lan siaga ora? Prajurit bungkuk maju. Kula Kanjeng Temenggung. Kanjeng piye? Kanjeng Patih lho piye kok Kanjeng? Oh iya. Iya. Wis siap lan siaga. Siap semadya. Mundur. Hei, para tamu kawomo. Hei! Sikro lumaksana magita-gita. Tapyo! Ayo! Ayo! Ayo!
Yo. Yo. Gara-gara apa? Gara-gara apa? Tanganem. Lah kok iso? Lah mau piye kowe? Awal kan ini. Des. Yo. Yes. Yes. Tangan iki lho tangan. Sing kleru ya iki. Aduh. Hei, Iki mono Mustaka. Mustaka. Lah yo. Werdine Mustaka apa? Hah? Werdine Mustaka apa? Diru. Werdine. Werdine. Yo. Ora roh aku. Ah, weh, belum. Dase. Hei, ketoprak wis semua mas. Nganggo keplak-keplakan. Toprak dia iku keplak-keplakan. Aku tuh keplak-keplakan. Nah, iki luwes saru, Mas. Hei, iki luwes saru. Ala-ala iki koncoku, Mas. Poso kok kenek, no? Masa dia sedang Aku ora trimo lho, Mas. Ala-ala koncoku. Poso kok kenek, no? Ora trimo. Kowe ya goblok. Mana dunyane nang iki aja tenan. Lah yo, lah kok mana melu-melu. Lek. Gak tahu sumpah gak. Sik. Piye? Wong telu. Wong telu. Aku iki. Iya. Iya dong. Kon bodhe kowe sapa? Kon bodhe. Wis kabeh yo ora wae ra kok reksone. Kowe ora. Piye? Iki suro. Suro. Ora main arah-arah. Dek, yo nanggap dhewe no. Nanggap dhewe. Kowe kan sapa? Jeruk live. makane keburu 11. Ayo, terus. Ciku ya lucu.
Munggah sik. Temane Gun. Kating. Kowe ra tak kandhe mod biar kowe. Ya modar ah. Bulan tau tak bulan.
Iya, Iya, iki musuh kondi. mau kon mikir iki kon nikat. Piye? Goblok. Goblok piye? Pas lo. Aku ki jane iso. Kamu. Eh, Bos kamu. kurang rak teorine. Contone. Contone. Kakak sama, kakak Yo. sama. Awas. Iya. Ayo, aku mau ke sesepakan bae piye? Umumnya apa yang baper? Ayo, mulai isi. Aku ini tapi curiga. Curiga. Ketoke sik lemu nene iki sik tuwa. Ono carane, Cuk. Piye? Muter. Siapno sik. Sini. Kowe mesti go kathokku ora? Ora lu, ora. Oh, ketok. Goblok kabeh. Ketok iki wis. Carane Cuk. Tenan kira sik tak naleni. Ya tenan ra go kathokku. Di sini lu. Ya. Sumpah. Siap no? Yo. Siap, gerak. Biasa wetenge biasa ya. Iku wis biasa. Wis biasa. Lewenge gede. Ada. Hei, aku piye? Ada belakang. Ada di. Ada belakang gerak. Goblok ketara ra tau sekolah iki. Ayo. Muter. Lipet terus kowe. Kowe ngomong piye? Ada belakang. Ada belakang. Lah sak awake apa ora? Awake lagi. Wis duduk kowe kok. Belen. Siap gerak. Ada belakang sak awake. Gerak kok wis ngene konsep piye? Iki mau ke bandaran. Bandaran. Kan slomo. Kecepatan 0,5. Potensi udah sih. Bapak apa? Yo.
Jani ya, saya. Ora enak. Ora enak. Bisa langsung aja kesukaan. Ayo Lago. Opa, Mas. Iya, orang dianggap itu. Hitung sik. Loro, Subing. Apa itu? Ora. 1, 2, 3, 4,
Ngene rupane teki mletek. Letik. Moga-moga. Muga-muga. Sing kowe iku. Sing kowe iki. Ibuke mati. Muga-muga. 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 Sing gawa dhuwitku. Mulai serempet truk. Yo, yo. Kowe kunci aku. Kowe padha mati le. Truknya otomatis menggok nek dekne. Ora kena. Aku ora salah dhewe yo. Satu. Satu. Oh. Terus kowe. Padahal kowe ndak ganteng aku. Gue balik sama gue lagi. Apa iki? Apa iki? Sawangan, kantorang wedo bosah basah, pinjo babatan pace. Kowe mung sawiji apa kowe sing wani papan kene? Nadan aku mau sawiji. Yo. Ning trimo ngadepi kowe. Aku ora bakal miris nang papan kene. Kowe, menungso. Yo. Kowe tak ibaratno kaya bocah bengi sore. Durung ngerti bongkot pucuk peperangan. Oke, sumikira kowe. Cukup. Eh. Aja matur ucap kowe. Panjang karepe. Entuk kene papan kene. Setan kowe. Angertenono, Gus. Eh. Matimu dudu ning papan kene. Bujune. Setan manjene maneh blas kowe. Cukup wong semono. Bocah bagus. Nggih. Kabdikayanmu perang durung tetel kulit
ngono. Oke. Anggonku ilang colong mlayu. Dudu ateges aku kalah karo kowe iki ora. Banjur ngerti. Nanging aku golek papan kang rumpe kang gulugul gulumu papan. Pridane ngati tan bisa bedah. Utane pesti. Oh. Kok bakal sinambi woro. Menungsa mung budidaya. Ora kowe sing ngentokke nanging Gusti kang Maha Jagat. Baru basuki mau beo. Menungso mengbudidaya. Nanging mati gumantung marang Gusti. Hei, atur gawean tanganmu. Ya. Mundrat itu pergirangan matamu. Nek pancen sekti marang Boro buktekno papan kene. Ora sumbar sepakarepanku kowe. Cukup. Setan manjil maneh iblis. Song waton ucap kowe. Hei, Salah iki. ya. Ora kowe sing ngentokke. Sawang. Iso buku apa ora? Loh, lah kene wong bener mau kok. Kula umume. Biasa ning ngarep karo melet. Yo. Yo tak baleni yo. Balik kok. Anjir, iya anjir. Hei! Aku iki cek meja ta Agus. Aku Godzilla. Godzilla patiku, Bang. Godzilla patiku. Patiku patah. Patiku patah. Iya nek kliru nek. Mau muni piye? Biasa ning ngarep karo melet. Iki lho iki jelas mesin. Terus ning arah. Biasa ning ngarep. Apa. Glesep. Glesep. Oh. Ah, Apa. Glesep. glesep. Apa. Glesep. Glesep. Ayo, Ben. Wow. Oh, sehat, Cuk. Gila. Iki amuk. Oh, siap. Belum siap Mas Ande rono. Iki halus. Glesep. Glesep. Salah. Kowe nek lucu tanggal 5 tak jak. Orang di. Delesep. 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 Piye nek. Ya ampun. Lah yo mau gue romo Sentuh Siti. Setu. Iya. Iya. Ya Allah, ya Allah. Cara simpan asline wis muncul. Oh. Mau metu dhewe malah. Oh, itu romo. Gue romo. Wow. Aduh. Yang ganti. Banteng yo. Wow. Aduh. Terus gue. Ampun. Terus gue.
wow, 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 wow. Wijaya Kusuma. Menungso ora sadat dakwat dadi watu sandungan gue lho becik gue sumingkir piye neng baban kene mung kari kowe kawijayan yen kowe sak kuat nampane jijo kawijayanku aku bakal manunggal marang bakal tak blakke dadak kowe waduh. Jogetan yo penak sampai suaraku serak. Aku ya bodohku suaraku serak iki. Didik aku iki ame tekon kowe. Semene ramene yo nopo? Mosok ra ngerti ramene ngene yo ana ketoprak. Lho iki mau ana ketoprak iki mau.
Kimono Ketoprak Wijaya Kusuma. Ketoprak Wijaya Kusuma iki saka ngendi? Pokoke juwana nek pengen ngerti ayo tak terno. Ayo Pak, aku lagi sepisan iki. Ayo do marang omahe bos itu nangkap. Ayo, ayo.